que soy más tiro, más tiro, pero eres más frío. Bismillahirrahmanirrahim. Omah kami maca mantra. Dur-dur mas kucing telek e mambu lho kependem teko kene ya kemebul nanti ya ambune ra elok
sing diarani ambune kaya peceran ning rasane kaya durian iki yo ngono kuwi. Dan yo ana ledake dhuwure semono. Cilik-cilik sing delok wake ra ilo kaya nonton gon ek kae yo. Nah, tah cilik-cilik delok lade apa delok gon ek. Doan sobi nopong ini umpamanya sing perawan sing kari dewi kok dibagian ke sing diomah Pak Diyadi ya jokwi baca umpong minggu enak sing duwe baca sing duwe kok ini dek Pak Yadi wih. Timpal wong yo. Mustaka mbok geyak-geyakan. Yeah.
lagi papat ki sing paling istimewa ya kuwi. Oh. Orang yang cerdas yang memiliki mas wajib mas kucing. Biasane ngene iki panitia ngekeki wong ben yo mas dong. Delalah ora enek. Apa lali apa piye? Pi madang ajar ajar. Enak tutup lampau samudot. Ya. Wah kompak apa kalau mas kucing? Wah kompak. Calon penerus bangsa, anak-anak yang punya masa depan yang cerah. Bang Bayi. Sewane tenda iku dikumbang bekas kalah kuwi ora cukup padhae. Malah nekmu rasa bocah keli ora ora nek kelok. Nek semane aja cekelan gas ngono ndas siji ketelok. Wah, bangkui. Yes, mas kucing. Satu sewu nak kuat. Tenang, ayo. Tenang. Ayo. Ya satu sewu, satu sewu. Bangkui. Nak kuat. Biasanya gini kayak nek bir, nek bir, kok nek rampung.